Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah alladzi faddala bani adama binuril imani wal irfan. Assalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa maulana wa tabibi qulubina wa maulana Muhammadin. Salatan tulqi biha ruba wal haibata fi qulubil kafirin wal musyrikin wal munafiqin wal dhalimin wal hasidin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ashabul fadilah, wonten ngersanipun para alim, para kiai, para sepuh ingkang kita mulyakaken, kita dherekaken mawaid hasanahipun. Derek-derek kula pengurus Nahdlatul Ulama ranting Sengon saking jajaran Suriah Tanfidiyah, Banom yang bisa hadir, Muslimat, Patayat, Ansor Ibnu PPNU Banser ingkang kita mulyakaken, Bapak Ibu hadani Allah wa iyyakum. Takmir Masjid Al Hikmah kang kita hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita sedaya tasih kaparingan sehat, kaparingan umur panjang sehingga saged nambahi kesaenan lewat rutinitas aktivitas minangkani program Jamiyah Nahdlatul Ulama NU Ranting Sengon setiap Jumat ngawontenaken majlisan taklim, belajar bersama, mutalaah bersama, ngaos sareng. Muga-muga saged lestari, saged mudawamah, saged istiqomah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, kula rada sayah sebab kula dereng dangu wangsul saking umroh. Tapi wong nyatane ngaji NU yo tak tekani ngono sih, Mbah. Kok meneng mawon kaya ora ngandel sampean. Kita dikeni muga-muga wonten manfaatipun. Allahumma amin. Suatu hari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Umar niku putrane Umar. Umar sing dikendhaki ten mriki ya Khalifah Rasulillah, penggantinya Abu Bakar, menjabat 10 tahun. Sayyidina Abu Bakar sepeninggal Rasulillah menjabat 2 tahun. Dilantik ten kebun Bani Sa'idah. Winginane kula mriko, wong Arab Saudi niku ora seneng nek ana wong do tabaruk pengen ta'asur ngalap berkah saking priantun-priantun agung, priantun-priantun soleh. Niku saiki kebun Bani Sa'idah niku mpun dirajek ora oleh mlebu, jerone isine sampah. Umpamane kok kebun Bani Sa'idah kuwi ana ning Sengon. Wah, Sengon iki bisa mbangun masjid malih tanpa nyuwuni jenengan sebab tiyang do mriko. Sayyidina Umar jabat 10 tahun, Sayyidina Abu Bakar jabat 2 tahun, Sayyidina Utsman jabat 12 tahun, Sayyidina Ali jabat 6 tahun punjul setengah tahun, 5 bulan utawa 6 bulan. Abdullah bin Umar niku suatu hari dirangkul karo Kanjeng Nabi. Sakwise dirangkul kalih Kanjeng Rasul, nuli Kanjeng Rasul paring pengendikan, kun fid dunya ka'annaka gharib aw abirus sabil. Niki hadise sahih. Rawahu Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah Al-Bukhari Al-Ju'fi. Jenenge dawa. Kula njenengan kenal Imam Bukhari. Panggonane ten Bukhara mriko, nak Bukhara mriko berarti Andalusia. Andalusia saniki niku Spanyol sing nembe mawon kalah kalih Jepang 2-1. Spanyol ya ora mlebu, mulih kandhang. Daerah Andalusia. Andalusia iki ke Spanyol nggih. Ten Rusia napa ten Andalusia? Ten Rusia. Rusia ora melu Pak, bal-balan ora melu.
Kula ngantuk bareng mate nonton bal. Kowe ning donya kaya wong musafir, kaya wong sing ngumbara. Utawa pilihan kedua kaya wong nyebrang dalan. Musafir berarti delok meneh nak tekan kali mulih. Musafir delok meneh nak wis hasil sejone nggih wangsul. Utawa wong nyebrang dalan iku nak wis nyebrang berarti kan wis rampung. Kula niku buka sarai, tapi sing kula buka mboten sarah Fathul Bari karangane Ibnu Hajar Al Asqalani. Makome ten Kairo. Makome ten Kairo, Mesir. Kula buka sarai Arba'in Nawawi jenenge Al-Wafi ala Sarhi Arba'in Nawawi. Kena nopo kok Kanjeng Nabi ngendikan kali Abdullah bin Umar ning donya niku kon kaya musafir utawa nyebrang dalan. Sebab donya niki sedhelok. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Jadi akhirat niku sing luwih lama, ingkang luwih diprioritaskan ketimbang donya sebab donya niku sedhelok. Ten sarah niku ngandakno umure donya sedhelok ki sepira. Wah niki kula niku seneng deteksi. Bener apa ora umur donya niku sedhelok, bener apa ora? Para rawuh sedinane akhirat 1000 dinane donya. Sedinane akhirat 1000 dinane donya utawa 1000 dinane donya sedinane akhirat. Mboten keliru nggih? Mboten keliru nggih? Sakniki nak wis taun 1445 berarti diitung usia dunya menggah ngersane Allah hurung ana sedina setengah hari. Saking hijrahe Kanjeng Nabi durung ana sedina setengah hari. Sedelok napa suwi? Sedelok napa suwi? Iki kok jawabe ora bareng niku apa beda pinemu napa? Sedelok napa dangu? Sedelok. Tapi sedelok niku kula jenengan bisa sugih, bisa gawe anak, bisa duwe bojo, bisa bojo maning. Nggih ra? Bisa ngamal, bisa ngaji. Iku sebab kula jenengan niku persepsine niku urip ning donya. Nah dihitung mriko niku mung sedelok. Krana urip niki sedelok, mula Sayyidina Ibnu Umar ngendikan, fa idza asbahta fala tangtadiril masa wa idza amsaita fala tangtadiris subah. Kula sampean nak menangi esuk ngeten iki, aja ngarep-ngarep tekane sore. Nak kula jenengan dikersakna Allah menangi sore, aja ngarep-ngarep tekane subuh. Berarti kula jenengan diwenehi nikmat esuk niki, monggo bismillah dimanfaatke, dimaksimalna dalam bentuk amal soleh, amal kesalehan. Diawali mulai kula jenengan sadèrèngé subuh, sholatu wassalamu alaik, kula jenengan tangi. Iku wis modal penting niku. Tangi mboten Bu? Wong aku takon ibune Kak. Pake kaya age-age be muni tangi. Tangi mboten Bu? Alhamdulillah. Bapake turu. Apane sing turu? Bapake. Niku kula jenengan wis ngamal apik Pak nalika dipanggil niku.
Sambil nunggu subuh kula jenengan wiritan sak mampune sak bisane, senajan wiritane karo nonton bal-balan. Allahumma anut wis sampe muni amin. Ya Allah. Tapi kan wis ngamal apik. Mangke delok malih kula jenengan wis tekan ala sayyidina Muhammad. Wis tekan kaya ngono berarti nek subuh. Nggih sih. Kali subuh kula jenengan alhamdulillah miregno adzan. Allahu akbar. Subuh. Aja seru-seru nak adzan ku ndarani subuh. Subuhe jam semene wong sing ngono. Niku subuh kula jenengan jamaah. Sapa wonge kok iso nglakoni salat subuh berjamaah iku nggawa amal luwih apik ketimbang donya sak isine. Allahumma ya robbal. Niku kula jenengan ki wis sugih Bu. Sugih menggawe Gusti Allah. Mula kula jenengan nak salat subuh berjamaah ra usah nyambut gawe iki wis sugih. Mula kula alhamdulillah nak bar subuh ora nyambut gawe, mulangi santri, bar mulangi santri turu sebab aku wis nggawa amal donya saisine. Wah, niku amal sing menggah Gusti Allah sae. Rampung subuh alhamdulillah, syukur dina Jumat kula jenengan kok menangi jamiahan ngeten iki. Muga-muga saged manfaati. Amin Allahumma ya robbal. Idep-idep kula jenengan saged berpartisipasi dadi wong sing duwe arep-arep surgane isih kebuka ombo lawange. Kula jenengan sapa ngerti angsal rahmate mlebu surgane Gusti Allah sareng-sareng. Allahumma ya robbal. Swarga tansah mengoh lawange dicawesake kanggo sapa wae sing imane lan becik amale rikala urip ana dunyane. Musik ya Imam Arus, ya Imam Arus. Belani. Man apik jare wis disyuting kak. Man apik. Swarga tansah mengoh lawange oh jawesake sapa wae sing imane lan becik amale rikala urip ana dunyane. Musik Imam Arus liyasanadi oh anda babullah mu'tamadi fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah ikhud biyadi. Sallu ala Nabi Muhammad.
Jam 8. Jam 8 Pak, bener Pak? Niku kan jam WIB. Jam istiwa niki meh jam 8, setengah 8. Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken, kemudian kula panjenengan sedaya nak ampun ngertos bilih donya niku sedhela, ayo kula jenengan berusaha, nak ampun kadung bodho pun kadung ora iso aja pesimis. Kula jenengan sareng-sareng derek mlebet bledeng nguri-nguri agamane Gusti Allah, idep-idep niat siar agamane Gusti Allah lewat jamaiyah sing paling ageng ten sak jagat. Nggih menika jamaiyah Nahdlatul Ulama. Sampun Mbah mboten usah ijolan Mbah, padha pe isine ijolan. Ora ijolan. Derek ten jamaiyah Nahdlatul Ulama. Alaikum bisawadil a'zam. Kanjeng Rasul ngendik. Ai ilzamu bisawadil a'zam. Kula jenengan diperintah kalih Rasulillah kon netepi, kon mulazamai kelompok-kelompok yang besar. Ten Indonesia ada NU besar, Muhammadiyah besar, ada kelompok, ada besar lagi kathah. Tapi insya Allah sing paling besar sak donya insya Allah niki Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Ten Arab Saudi enten pimpinan cabang istimewa NU. Ten Qatar, jenengan ate ten Qatar dereng? Ten Qatar. Wah kula niku bendina mulai jam 5 sumerep Qatar. Lah niki bal-balan kan ten Qatar sih. Lah kan delok ning arep TV niku sih. Kula jenengan ten mriku enten PCI, pimpinan cabang istimewa Nahdlatul Ulama. Ten Belanda, ten Australia, ten Singapura, ten Malaysia, Masya Allah. Mula pada akhirnya nanti Indonesia ini akan menjadi titik sentral sebagai imam, sebagai panutan, sebagai background yang terbaik bagi negara-negara masyarakat internasional. Sebab enten sing memperjuangkan negara boten sanes malih insyaallah diantarane Jamaiyah Nahdlatul Ulama. NU bukan sekedar organisasi biasa, tapi NU adalah organisasi jamaiyah yang bisa mengawal daulah ingkang sah rupinipun Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kula ngajine niki sakniki alon-alon sebab niki mike mantul-mantul kula kuwatir jenengan salah krungu. Niku mantul-mantul kan salah krungu repot. Lah kula jenengan niku berkahe napa ten Jamiah Nahdlatul Ulama? Kula jenengan niku nak khidmah yahono ya ini niku berkahe napa? Lho wong NU niki jangan sangsikan berkah, sing penting kula jenengan sikoh fil qalbi binahdzatil ulama. Kula jenengan yakin percaya nak bareng-bareng karo NU insya Allah hasil berkah dunia, berkah akhirat. Allahumma ya robbal. Sebab NU wau dipun ngendikaaken kathahé para alim ulama, para sahabat niki saged mulya sebab wonten Rasulillah. Umat iki bisa mulya kapan isih ana para alim ulama, isih gelem padha mlebu ten Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Sahabat nderek bejo nderek slamet senajan kaya apa bae modale, insya Allah nak memang tiyange niku bener-bener sikoh sak jerone ati hasil berkah. Jenengan ngertos Nuaiman sing wong salwasul kula matur, Nuaiman ngertos? Nuaiman mboten Sulaiman. Nuaiman ngertos? Ngertos? Mboten ngertos? Pengen ngertos? Ngertos kathah napa sekedhik? Kathah.
Nuaiman niki gesange nyenengno Rasulillah, gawe gujeng Rasulillah, gawe guyu Rasulillah. Ketika Rasulillah ada beban, nak ketemu Nuaiman mesti bebane ringan, bebane seakan-akan hilang. Sebab Rasulillah niku tersenyum, Rasulillah niku nganti wakilah guyu latak-latak, guyu latah-latah niku guyu sing ana suarane banter. Niku temu Nuaiman senengane guyokake. Senengane guyokake. Mula dadi wong NU ki nek ana sing lucu, ya diujuk men urip. Sapa ngerti dekne kaya nasibe Nuaiman. Suatu hari Nuaiman meninggal dunia niku mati. Nggih, meninggal dunia niku mati. Nuaiman meninggal dunia, Rasulullah dilapori, ya Rasulullah, Nuaiman sampun kepundhut. Rasulullah membaca istirja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nanti kalau Nuaiman sudah selesai dimandikan, selesai dikafani, tolong saya berikan waktu untuk nyolati atas jasadnya Nuaiman. Dan tolong nanti yang memasukkan kubur jasate Nuaiman nyong raksah wong liya. Wah, Kanjeng Nabi iki mengistimewakan amale Nuaiman sebab gawe guyu Rasulillah. Mula palangon sampean gawe guyu Bu, nyenengno umate Kanjeng Nabi. Esuk-esuk wis gawe guyu bapake, esuk-esuk wis gawe guyu anake, esuk-esuk wis gawe guyu jamiyahe. Nyong kan mau sampean wis guyu mau. Ah nyong wis mending niki termasuk. Terus lha iki termasuk wis mending kula Nuaiman niku. Masyaallah. Bar ngono Nuaiman niku dikubur, badane dikubur sing delehno Rasulillah, sakwise didelehno kali Rasulillah diduruki. Sakwise diduruki Kanjeng Rasul didangu kali para sahabat, ya Rasulullah, sampun rampung monggo katuran wangsul. Wis mana sampean do bali kabeh, nyong tak nunggoni Nuaiman. Ma fa'ala rabbuna bi Nuaiman. Iki pangeran ku arep nglakokake apa, arep agawe apa, arep dangu napa karo Nuaiman. Wah, temenan. Wong mati kan diuripno malih, Bu. Kok nggih kaya wis ngerti. Jare mana jare yo wong jare ngono. Nak nyong ora jare, yang duwe kitabe jenenge Ar-Ruh fi Kalami Ahwalil Mauta. Kulo duwe kitabe karangane Ibnu Qayyim, Abdullah Ibnu Qayyim. Yo memang diuripno maning kok. Njenengan jawab PD-ne por, nggih. Yo ditakoni, lha kok ngertos? Yo mbuh jare. Ya ora apa-apa jare wong jare. Sampeyan kula njenengan diuripno maning. Nuaiman iki ditekani karo malaikat. Nuaiman didangu kalih malaikat. Ya Nuaiman marrabbuka, sapa pangeranmu? Wa ma taqulu bi hadzal rajul, apa yang kamu ucapkan dengan seorang laki-laki yang diutus oleh Allah? Nuaiman kodo, Allahu Rabbuna, Allah pangeran kula. Ngono niku Nuaiman. Lah kula sampean bisa jawab ra? Bisa. Wong kula jenengan bola-bali 5 wektu asyhadu alla ilaha illallah. Bisa jawab. Engko nak ora iso jawab ngebel kula, WA kula. WA kula nak nyambung tapi. Ya ora suriyae mriki ra di WA. Wong kula jenengan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Iso jawab insyaallah nak mati netepi iman. Yusabbitullahu qaulas sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kula jenengan iso jawab. Nuaiman yo Allahu Rabbuna, Allah pangeran kula. Badone niku iki apa kok ucul? Apa iki? Niki Pak, mik niki. Oh, mik niki.
Mikir double. Allahu Rabbuna, Allah pangeran kula didangu nomor kali. Wa ma taqulu bi hadzal rajul Nuaiman. Nabi Musa apa wong lanang sing teko ning sampean ki sapa? Nuaiman meneng mawon. Nah, corotan mriki wa man nabiyuka ngeten niku. Wa man nabiyuka ya Nuaiman. Nuaiman meneng. Didhuwurke meneh suarane. Wa man nabiyuka ya Nuaiman, sapa nabimu? Nuaiman kandel mawon. Weng talune didhuwurno malah makan. Wa man nabiyuka, sapa nabimu? Nuaiman jawabe, aja seru-seru, wonge isih ning dhuwure nyong. Iku Nuaiman niku. Wis seda mawon tasih gawe guyu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Loh, kula jenengan niki ngeten niki nek iso ndamel gujenge Hadrati Syekh Mbah Hasyim Asy'ari, Hadrati Syekh Mbah Wahab Hasbullah, Hadrati Syekh Mbah Samsul As'ad Samsul Arifin, masyayikh NU, insyaallah lah kula jenengan iki mangke dadi wong sing slamet. Mula kula kandha nak mlebu NU insyaallah pun yakin mawon kula jenengan mangke slamet donyane, slamet akhirate. Allahumma ya rabbal. Mula NU niki diperjuangna NU niku. Cara memperjuangkan NU pripun? Pertama, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kula jenengan memperjuangkan keluargane dislamet nasik sekan pancabaya donya pancabaya akhirat. Syukur pisan niku slamet sekan siksa neraka. Jenengan nate sumerep neraka? Ajeng sumerep? Boten. Ajeng ngertos. Nah niki ajeng ngertos niki. Neraka niku ya medeni. Mula ten kitab napa? Ten kitab fikih-fikih klasik kan enten, Bu. Nak ten Al-Qur'an iki bahasane medeni. Wa qadu'an nas wal hijarah, urup-urupane menungso karo watu diulet dadi siji. Ana watu karo menungso kok diulet dadi siji. Kaya apa nak bayangno niku watu neraka, menungso dadi bahan bakarin neraka. Bahan bakarin neraka niku watu karo menungso. Panganane mawon jenenge Sajaratul Zakum. Anane ning Thaif nyong wis weruh, wis mrono nyong wingi. Nyong wis mrono wong 45 wis mrono. Iki jenenge Sajaratul Zakum, panganane wong neraka. Lah nek sampean arep mrono melu ngonyong. MBC-ne ngonyong kan kerjasama niku. Niku kula MBC berarti wis 45 wong, wis ngangkatno 45 wong. Lah niki kula pun mlebet selikur niki MBC, mangke tak pangkatno ten niki kalih promosi Bu. Sebab NU ne entuk masalahe. Kula ne mboten angsal. Asli hak. Kula mboten angsal. Angsale mung nak kon melu ngono tok. Nak kon melu kula melu nak mboten nggih mboten. Niku kontribusi ten NU niku umroh sambil beramal MBC. Wingi niku wong 30 hasil 15 juta. Allahumma amin. Dan iki nak mangke sabis kok tak jek Bu nak melu nyong insyaallah tekan dindi Bu kapan duwite akeh. Kapan sangun akeh tekan dindi. Ten Thaif niku wonten Sajaratul Zakum. Wite berduri medeni wong uripe mawon ten daerah tandus anane ten Thaif. Mula daerah Khil niku sing paling subur niku Thaif. Niku Sajaratul Zakum medeni. Waduh pangane neraka modele kaya ngene. Tak foto Bu wong nyatane wong Indonesia kan. Nggih sih, tak foto nganti ana panganan neraka dipoto niku nggih ten HP kula Bu. Ana panganan neraka dipoto. Tapi bahan bakare kan menungso karo watu. Ya Allah Gusti.
Terus isinane napa? Sing jaga niku sinten? Lah niki sing medeni alaiha malaikatun giladum sidadul la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kaya meh Jumatan no. Kaya sedelok meneh kali Jumatan. Sedelok meneh. Kaya kira Jumatan ke sih. Alaiha malaikatun gilad, isine malaikat-malaikat sing kasar-kasar, giladun syidad, tidak ada kompromi. Wah ya Allah. Mula nak bahasane Ndara Habib Maulana pripun? Luwe lara, luwe susah. Saman kok meneng kabeh apa lagi susah napa? Ayo mbok niroaken sih wong iku wis viral kak. Luweh lara, luweh susah rasane wong ing neraka klabang kores kala jengking klabang geni ula geni rante geni. Lah mbok sing apik ngono suarane sih. Mbok sing apik ngono men pas intonasine. Rante geni kota cawisane wong kang duraka kumampang dawuh pangeran dasar tan manut perintah Tuhan. Neraka. Sholawate pripun sholawate? Sholawate pripun sholawate? Sholawate pripun? Apa kuwi? Ya kaya wong glendengi tok. Allahumma sholli Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa salim ala dawam. Monggo sareng. Kongkon bareng yuk. Wis Bu ra sida Bu wong sampean tok sing muni kono meneng wae Kak. Shallallahu Nabi Muhammad. Lah berkah saking pundi sepindah malih kudu didasari dengan keyakinan. Dislametno keluargane sekan geni neraka. Carane pripun? Nderekno perintahe Gusti Allah, nebi larange Gusti Allah, nderekno perintahe Gusti Allah macam-macam bentuk ibadah niki nak mboten dingilmune ora iso. Mula carane wong NU nak kepengin slamet al ilmu wa ta'limu binahdatil ulama, ngilmune ta'allume ngajine mulange yo cara slamet niku 20 rakaat trewae nganggo kunut subuhane
manakiban wasilae NO tahlilan hadiyae NO Allahul Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi liqolil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Lagi nak ora di ngilmune ra iso. Ngene apa mboten? Nak mboten dipelajari ora iso. Mula ngilmu ngaji belajar cara NU insyaallah selamat. Sebab sing mulang sanate jelas dugi guru-gurune dugi dateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Paham Bu? Meneng wae. Paham Bu? Insyaallah. Paham Bu? Sing paham wangsul. Sing paham wangsul. Dari bapak itu. Lah sing paham wangsul nggo oleh-oleh. Paham Pak? Lah mulo nggih mriki mawon. Niki sing paham wangsul. Jadi para rawuh. Lah ilmu NU niku masyaallah. Wong Kanjeng Nabi niku paling alim-alime menungso, paling alim-alime ciptaane Gusti Allah, sumber manabiul ilmu. Sumber-sumber ilmu sekan Rasulullah. Sing nyucup sinten? Sing nyucup sing oleh bagian warisane Rasulullah. Mataroktu, saya tidak meninggalkan warisan yang banyak, kata Rasulullah. Saya meninggalkan pusaka agung dua. Yang pertama adalah Al-Quran, yang kedua adalah Al-Hadis. Mula Al-Quran itu mboten produknya Rasulullah. Nah produknya Rasulullah wah ya bahaya. Wong produknya Gusti Allah mawon ditentang enggak? Nggih ra? Luwe-luwe produknya menungso. Mula dari Mbah Gusti pripun? Al-Quran qadim. Lah jare paham. Kok meneng wae? Oh dereng. Bapake paham, Pak? Oh dereng. Ngertone paham gantian maksud. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya ora dinulis bisa diwaca. Wedok-wedok untune lara do meneng kabeh iku wajangan guru kita den tancepake ing jero dodo ya Rasul salamun yajik rahmatal alamin ya uhailal juhdi wal karami. Mula wong NU ki diklasifikasi di kelas-kelas ora iso dikebyah-uyah mboten saged. Wong NU niku. Wong NU kan belajar gelem, sakwise belajar gelem temu sanate guru, nuli gelem ngamalke cara gurune. Nak istiqomah metenteng aurate wirite istiqomah mujadane ditemokno sanate meneh ten mursite. Dadi ngajine wong NU ki ora mung kulit tok, asal fasih, asal jelas mboten kados niku tok. Memang bener piye carane wong NU nak ngaji niku brayan-brayan jama'iyahe digawa slamet.
ora mung cukup Jam'iyah Nahdlatul Ulama, yo secara umum umat Rasulullah sallallahu alaihi. Mula ora delok-delok ngafirno, ora delok-delok nyirikno, ora delok-delok bid'ahno, ora delok-delok napa? Napa? Nyirikno, ngafirno, bid'ahna. Niku NU mboten gadah ciri khas kados niku. Sebab NU niku ora mau ngaji tapi temu riyadhah barang. Nggih sih? Nggih sih? Wong saiki wong fasih-fasih, Qur'ane fasih, hadise fasih. Tapi karo dulure ora ngerti ngormati akidahe. Nggih ta? Nggih ta? Nggih. Kan mending kula sampean sih. Mula disinyalir kali Mbak Gus Dur pripun? Duh bala kanca. Duh bala kanca. Duh bala kanca. Kira sampean ora terus kados niku terus nganti jam 8. Duh bala kanca pria wanita aja mengaji syariat bloko gur pinter dongeng nulis selan maca tembe burine bakal sengsara tembe burine bakal sengsara ya Rasul salamun alaik ya Rabbi asyam adfat ya jiratal alami ya ohai lal judi wal karami ya ohai judi wal karami sallallahu Nabi Muhammad sallallahu Nabi Muhammad. Ya temenan alhamdulillah NU ya hono ya ini tambah ngrembaka. Allahumma ya Allah, ora ana wong ning endi panggonan mesti ana wong NU ni. Nggih ra? Insyaallah. Mula jenengan iku wong-wong sing hebat-hebat iku. Nak jare Rasulillah sampeyan arep metu fitnah sekan tanah Najd, arep metu Kornusayatin sekan tanah Najd. Tanah Najd iki tanah daerah Riyadh mriko ibu kota Arab Saudi. Daerah Jeddah. Nyong wingi wis mrono Bu ning Jeddah. Blonjo ning kono blonjo. Blonjo jajan, golek, anak njaluk golek ngono. Ten Jeddah niku wis ora kaya wong Arab Bu. Wis do nganggo semene nyong wis weruh ora sak mata kula wis nganggo semene wong wedok rambuté ora kudungan ya Allah. Mula 22 November Jeddah niku banjir bandang 22 November winginane banjir Jeddah ya Allah. Ujian niku ujian. Wonge pinter-pinter wong Jeddah, ora pinter kepre wong Indonesia duwite entek ning kono, blonjo dirayu blonjo entek ning kono. Pinter-pinter. Mula NU sepindah malih, ngaji nganggo cara NU, belajar nganggo cara NU, sanate jelas yang Kanjeng Nabi, insyaallah amaliyah engko amaliyah ingkang saged slamet. Allahumma wirita sing akeh ora dadi apa kapan wis temu guru. Mujadah suwi ora apa-apa kapan sanate mutasil tekan guru mboten napa-napa. Arab ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim. Nganti Arab ewan monggo nganti dirungu ning kecamatan Subah ya Allah ya Qadim ya Allah Pak Qadim ya Allah Pak Qadim ya Allah Pak Qadim. Ngantine
Gusti Allah karo Pak Kodim ngono ngundang. Yang gue sih Arab akeh ewon mboten apa. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim terotip Al-Haddad niku enten niku. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim subhanallah wa bihamdihi subhanallah Arab ewon, Arab puluhan, ora apa-apa nak sanate mutasil. Senajan nak dirumusakan kono, sing kono subhanallah bihamdi subhanallah azim koyo suarane sorobana amorang ngendi, soroban amoneng lek wandi, soroban. Senajan nak dirungu koyo sekan ado kaya ngono. Lah kowe wiritan istighosah apa kok istighosah kok sorban amoh ning ngendi sorban amoh ning lek wandi senajan kan karena dirungu kaya ngono nak sanate wis tekan guru ra apa-apa arep akeh arep sithik terserah wong wis mutasil duwe mursid niku cara Mula ketika NU itu bisa ngaji, bisa berjam'iyah, punya kekuatan. Fa inna yadallahi ma'al jamaah. Gusti Allah niku maringi kekuatan dateng para jamaiyah, dateng para jamaah. Kaya kula jenengan nak salat bareng-bareng Fatihah ora fasih ya ditanggung ketuane imam. Nggih napa mboten? Kula jenengan umpamane dadi makmum masbuk durung nganti rampung Fatihah ya Fatihah ditanggung ketuane imam. Nggih napa mboten? Ya ngono niku berarti kula jenengan aman kapan berjamiah ngeten iki kula jenengan aman senajan ngajine ngantuk nak bareng karo NU insyaallah isih diakoni santrine Mbah Hasim aman Allahumma ya Rabbal senajan kula jenengan uci-ucinen sikile kenang penyakit asam aurat kula jenengan gelem mangkat asam aurat ora apa-apa penting gelem kumpul insyaallah diakui karo imame Jamiah Nahdlatul Ulama Raise Mbah Hasim Asy'ari Allahumma lho ngono niku ngajine mbuh paham mbuh ora penting ngaji bismillah niat ingsun ngaji syiar nguri-nguri NU ne insyaallah ya diakoni ditanggung karo napa Raise Mbah Hasim Asy'ari sok ning kono ana bis jenenge NU kula jenengan melu mlebu nak ora uman yo gondelan-gondelan Pak ora uman yo nunggu bis liyane sing tulisane NU Allahumma mobil gede lah sing oleh numpak pertama napa pertama pengurus NOC ngono pengurus kan sing saya gawe program lan jenengan mangke diworo-woro karo penguruse monggo surga monggo lah sampean kok dadanyong moh oh berarti sampean NU ne mung klambine tok ora jebol sak jerone ati ngono mula nak NU tenanan urunan siap ngono patungan siap ngetono jajan siap iki lagi gawe rumah sakit siap ngono kaya muslimat iku masyaallah bu muslimat dongakno umure do barokah jihate masyaallah nganti adol uyah bonuse cendok didol ning warga NU kepengin bangun rumah sakit sampean aja ngimpi kali rumah sakitnya sekan adol uyah jajal asin ora cagake ya ora usah mikir ngono penting kula jenengan niku disuwun bismillah sithik ora apa-apa nak gelem istiqomah dadi akeh alhamdulillah kok mekai terus berarti modale akhirat kathah Allahumma ya Rabbal insyaallah mula ketika kula panjenengan sedaya pun kados niku insyaallah harapane kula sampean bejo donya bejo akhirat selamat donya selamat akhirat kapan niku ketika ajal kula jenengan dugi kula sampean wis direwangi kalih guru-guru saking Jamiah Nahdlatul Ulama mula Mbah Gusdur nak nutup saire pripun lamun palastra ing
pungkasane. Nah niki nganu niki ngajine meh rampung niki. Mpun palastro niki meh rampung niki kok ditu nggih. Palastro niku wis tutupan. Lamun palastro ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane. Kula pengen buka kitab niku nerangke niku Bu. Mangke roh-roh sing apik niku dingendikani karo Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Iki ruwe kula njalan disowanke nyang Gusti Allah. Pol tekan Gusti Allah. Nyong sampeyan sok tekan kono. Ruwe. Apa haa? Yo haa kok apa haa? Haa bu tekan kono. Disowan nyang Gusti Allah. Ku mambune wangi. Nuli Gusti Allah ngendikan, "Mrana, belakaken maning ning jero kuburan." Kon dibelakaken maning, kon mempertanggungjawabkan. Engko ditakoni lancar. Ya Allah, niku roh kula sampean. Allahumma. Mula kan ora kesasar roh langsung sukmane lamun palastro ing pungkasane ora kesasar roh langsung mane. Niki roh kalih sukmane. Mau saya tak terangaken men aja cepet rampung. Lah, oh lho setengah 8. Engko kan ana acara makan-makan pincuan kae sih biasane yo. Iki kali sedhek kok meneng rampung. Ora kesasar roh karo sukmane. Buktine napa? Kula jenengan delok-delok difatihai, delok-delok difatihai, delok-delok difatihai. Nggih napa mboten? Fatihah niku ngumpulaken ayat Al-Qur'an kok. Krana berkah Fatihah wong iku manfaat kabeh kok. Nggih sih. Lah sampean ngakehno Fatihah Bu. Luwe-luwe kok ora ambekan tekan iya kana butuh iya kana sain, sampean kok ora ambekan kuat nganti sak jam insyaallah. Nak kuat insyaallah. Ini Fatihah. Nggih. Lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh langsung maning digadang Allah swarga manggone utuh maite utuh ulese utuh maite utuh ulese. Jajal Bu, ana wong mati kok ujug utuh jasate karo ulese, seneng ora sampean? Seneng ora? Ayo njaluk kaya ngono. Nggih. Kok nak ulese sampean ra duwe, wong Salmansul kula matur, gendera NU simbol-simbol NU dijahit bareng dadi siji. Dige buntel kapan sampean. Insyaallah malaikate langsung lunga sebab ora umum mayit para rawuh. Kuwi mayit biasane putih iki kok ana gambar gagat, ana tambange. Insyaallah selamat. Insyaallah. Ya ngono wong mati kok utuh jasate, utuh ulese. Masyaallah. Sapa ora seneng mulo bola-bali kula jenengan ndonga pripun? Ya Allah Gusti kula nyuwun. Apa? Nyong kok lali kae wong sepo-sepo kae sih, Pak. Ya Allah Gusti kula nyuwun. Ora kaya ngono kok kesana. Ora ngono pati ana istiqomah ngono kae sih, Bu. Ya Allah Gusti kula nyuwun gesang ingkang istiqomah mugi-mugi benjang pejah
husnul khatimah. Belani main apik, belani. Ya Allah Gusti ngono apa? Ayo wis aku dakali ora apa-apa. Ning kula ora kaya ngono kok. Mboten kados niku. Ya sing penting njaluk istiqomah benjang pada husnul khotimah. Ngono niku Bu, husnul khotimah kok istiqomah. Masyaallah. Mula bapak-bapak nak kepengin duweni istiqomah, golek bojo jenenge istiqomah. Nggih. Kadereng istiqomah golek bojo jenenge istiqomah ning jero omah ana istiqomah. Golek mbak husnul khotimah. Insyaallah husnul khotimah. Insyaallah. Mula kula jenengan sepindah malih berjamiah ala ahli sunnah wal jamaah kudu ana sikoh sak jerone ati, yakin sak jerone ati yen kula jenengan nak khidmah ten jamiah Nahdlatul Ulama insyaallah hasil maksud, hasil sejo gesang urip ingkang istiqomah. Muga-muga dicekapi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin. Wa sallallahu salama ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Ighfir lana ya rabbana dzunubana wa khatayana kullaha wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat warhamhum kama rabbawna shighara ya Allah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana 'allimna kama yanfa'una wa 'arifna 'ala ma na'lamu minna ya Allah. Ij'al jama'atana hadhihi jama'iyatan marhumatan khususan jama'iyah Nahdlatul Ulama masyarakat Sengon. Wa tafarruqana min ba'di tafarruqan maghfuran ma'suman mahfuzan ila yaumil qiyamah wa 'afina wa iyyahum wa fa'ana wa iyyahum warhamna wa iyyahum wa sallimna wa iyyahum min afatiddin wad dunya wal akhirah wa fatna wa iyyahum bima hafidta ala ibadika sholihin ya hanan ya manan ya khairal musta'an. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin fil ummi wa alihi washabihi barakatuh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya karim. Allahul kafi rabbunal kafi qasadana wajadnal kafi liqalil kafi kafanal kafi wan ni'mal kafi. Alhamdulillah maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kulli huwal habibul ladzi tarja syafa'atuhu kulli hauli minal ahwali muqaddam ya rabbi bil mustafa balligh maqasid wa ighfir lana ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farid muslimin ya Allah biha bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin
أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.